Paringno Masmu jajali. Nggih alat kuwi. Ya iki Kang. Mbok tahu saya. Jajali. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Oh, alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Candra silang citrane mendung padang limputi sayane ngenteni kapangku amung kamas teput seneni Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lami lami langeni Cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suaranya apa lho, Dok? Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso iki dledek oh janggut. Coba kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam gledek. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Candra silang Ini kan kayak untuk dolanan kan. cakeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, mukok ta. Kualat to. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Sedaya nampi berkah barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya ampun, mugi-mugi sawab saking Mekah Madinah panjenengan tansah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat mbringin ngunut sedayanipun Den. Amin ya rabbal alamin. Saya kula kalian Mas gandul sawab panjenengan muga-muga benjang saged ketularan minggah kaji tindak Madinah. Ya aja mung donga, aja mung nyuwun daftar pindah Sampun makan. Den, sampun. Reguler apa khusus? Reguler insyaallah tahun 2034. Bidal nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mawi Mas kula duka wong dhewe-dhewe urusane kok. Loh, wong dagel bareng nyambut gawe bareng mbok daftar kaji nggih bareng. Mboten saged kula napa-napa ra iso dhewe dadi siji Mas. Kula dhewe-dhewe. Sebabnya napa? Sebabnya kula kali niki nyambut gawe profesionalnya nek hubungan kehidupan keseharian itu sendiri-sendiri. Sik yen jenengan iki lah adike ta pernah. Nggih. Sampeyan bae wis daftar insyaallah 2034. Bidal. Nggih. Kudune kakange luwih dhisik. Sampun. Pun daftar nggih? Sampun Mas. Alhamdulillah. Daftar apa Mas? Daftar haji. Alhamdulillah. Insyaallah jadwal kula 2057 Mas. Loh. Kok suwi men to Mas? Ayo ndang dicepetke. Nek perlu reguler jonku Lah ya reguler. menengke to Mas. Saged mangke ditukar. Nah, Wonten ditukar ngono. Haji khusus sing plus ngoten niku. Iya, Kadang Mas. karo 7 tahun pun budal. Nggih Mas, insyaallah niku pun alhamdulillah niki pun nyelengi. Amin. Iki alhamdulillah pun oleh 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lak ya suwi banget to kuwi. Mbok ya dicontoh apa wae niat lan kajate, kuwi niat saka kolbiahe ngono lho. Ya wis. Dadi apa wae kuwi ndelok ridho lan hidayahe. Nggih. Iki ora ngerti kok bengi niki lak syukuran to Mas. Alhamdulillah. Dalam menika aku gumun kok. Pripun? Kula niku ting Tulungagung ini menjadi rekor muri saya nyambut gawe Mas Cahyo. Amin. Kok saged Biasane niku lak bersih desa, mantenan, Nggih, sunatan. sunatan, Nah. dalangin biasanya Mas Eko, Nggih. Pak Winto, Nggih. Masud Gondrong. Betul. Ini suatu Kebanggaan. momentum yang luar biasa. Saged nimbali Mas Cahyo pun tadi, nimbali kula kalih kritik lan Sik wonten tambahi. Niken Salindri. Ono Yukesi. Ono Yukesi mung dalam rangka meresmikan jual beli ayam potong Aninda Blorer menika mudah-mudahan Aninda Blorer contongmu jombok terus ke. Contongmu ki iso bablas kok. sing kagungan kersa iki kae lho kono kuwi lho.
Duduk kuwi to? Itu lormu kuwi lho. Oh gitu. Oh, kuwi. Wong kowe iki mam ning kono kok iso dadak ora ngerti. Lah madhep rono ya tak kira syukurane jual beli ayam potong e. Lah iki lho, mula duwe mripati kanggo panyawang sing apik Iki, Pak. Nyawang sing kanthi permati. Nika Pak sapa ya? Pak Yudi. Loh, kok Pak Yudi sapa? Pak sapa? Pak Andre Pak Yudi. Komplite Pak Andri Yudianto. Nah, Pak Andre Yudianto menika alhamdulillah beliaunya menika sampun sukses gelar ringgit ing dalu menika dalam rangka inggih menika bangun nikah, Mas. Alhamdulillah. Ora gemen-gemen beliaunya itu profesinya jual beli mobil bekas. Lah kuwi kudu di Ini alhamdulillah pun kula tiru Mas saya. nang ngono. Saya juga di rumah tuh juga jual beli mobil, Mas. Cocok duwe sampingan kejaba Nggih, dagel. nggih. Apik kuwi Jadi Mas, sampean. saya tuh juga jual beli mobil, tadi jual mobil, beli beras, ini yang selalu saya tanamkan. Jual mobil, beli beras iki jenenge adol-adol. Ora usaha, iki jane maju. Rupanya ora ada apa-apa. Begini kira acarane tasakuran. Tasakuran, Pak. Bangun Betul lho? nikah. Bangun nikah. Muga-muga tembunge tasakuran insyaallah tetep disekseni untuk ridho hidayah saka Gusti Pangeran. Insyaallah rezekine sak paran-paran tetep nyambung seduluran. Muga-muga yen bangun nikahan iso ketemu kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Sik ora lali mujudke pahargyan gelar wayangan, gelar gamelan, sik nimbali dagelan. Engko yen mulih terus bayaran. Perkara bayaran pikir kari sik. Sementing an. Ngono lho. Sementing an. Dadi kula lak nderek Nggih, Pak. temen, Mas. Nggih. Loh, Seneng. jajali Pak Andre kaya ngoten niku biayane grapyake kaya ngoten. Ndi wae? Di. Kok ngono? Ayo kudu tanggung jawab lho, wis dilunasi ket pengenane lho. Pak Andre niku biayane grapyak semanak, Mas. Bener. Blobo. Sosialnya luar biasa. Lah ya pertanyaannya piyayine sing endi? Wonge sik repot wirawiri. Lah, alah. Rai gundul. Tamune akeh ra mok, Mas. Roh ora? Lah, yahine repot. Roh ora? Mboten. Pak Andri roh ora? Mboten. Ning mburi. Lah yo ngono lho. ngono, sing arep nudoi. Suwanten lho. Pancenipun nek kula mboten ngertos biasanipun Mas kula ingkang ngertos. kuwi luwih Dadi nek pragmatis. ning ngarep Nah. ora ngerti kudune nek Iya, Neng mburi aja cemongol-congol ngono. Weh, aku ora ngerti kok, Mas. Lho, ora roh kok ning ngarep kowe. Lho. Lah kudune. Mburi. Oh, Dik ya yo mburi ngono. dik, ora ngerti Iya, neng iya. mburi, ndak Ngerti, nyrimpeti. aja nyrimpeti nek ora roh ya pancen kudu ngerti. Sik, Mas. Lah sampean kok mubeng ning mburiku ya. Aku yo ora ngerti ya. Halah. Padha ae dadak mbleset kowe. Sing baku Nggih, Pak. saged dipun tulat dipun contoh, Nggih. jangan melihat Pak Yudi sakniki. Betul. Nek kados pundi berpuluh-puluh tahun anggenipun berjuang wonten ing Malaysia, dodolan tahu, dodolan tempe, Pak Andri. akhire iso sukses, Niki. nggih syukuran nyenengke piyai kata. Pak Andri mbiyen teng Malaysia menika ya dodol tempe, dodol tahu Nah. karo ngopeni upin-ipin menika. Waduh. Kowe tak tunjuk. Wong nyambut gawe kok omongane ting clemot ki lho. Ha iya Loh. to. Paling tidak ki Pak Pak Andri ora sombong ya ora pamer saiki mergo wis sugih. Leres. Ning ora rumangsa sugih, ning eling nalika mbiyen prosese iso sugih. Ora rumangsa duwe, ning eling karo wong sing ora duwe. Ora rumangsa kondang mergo piyayine mbiyen ya eling-eling. Sebelum dikenal, beliaunya juga berangkat dari bawah. Dari nol. Nggih, Mas. Ki lho. Dadi Pak Andre ki perlu dicontoh. Kaya sampean ki dalam membina rumah tangga dididik, diarahkan, bojomu dilungguhke. Apa bojoku lempoh wae tak linggone. Wah, bojoku iso linggo dhewe tak linggone gendeng aja lho iki. Ngene lho maksude, sampean ki lak Lah bojoku iso linggo dhewe lho Pak saya. Kok tak linggone apa pas aku bojoku stroke ya kamu. Kaya Mas Andre, Bapak Andre sama Ibu, kebahagiaan selalu dibagi dengan keluarga besar. Loro. Bojomu ki nek perlu ditokke, tur diseneng-seneng. Lu pas aku bojoku iki marmut piye kok ditokne. Yo kan bendino metu dhewe kok dadak. Ngene lho Mas, tegese iki jenengan lak dadi kepala rumah tangga. Itu. Nggih, Jenengan Pak. kagungan garwa. Nggih, Ora iso apa-apa, ora iso mendidik putra tanpa ada seorang istri. Betul. Mula bojo wadon sing apik kudu sampean hormati ngono. Loh, mau samu gendera piye dihormati ya? Bojo dihormati kok gendera. Maksudnya Pak Andre selalu memuliakan istrinya. Lah alah. Selalu membahagiakan Loh, alah. istrinya. Lek perkara mulyane perkara membahagiakan ngono lho Pak. Terus Bojone Pak Andri karo bojoku pedhot Mas. Lho.
Aku lek mulyane bojoku ora luweh-luweh lho, Bos. Masyaallah. Nyambut gawe kula ben bengi, yo mek tak nggo mulyane bojoku. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Medhe. Bahagiakan istrimu, keluargamu akan hidupmu akan bahagia. Nah, lho kene mboten, Bos? Leres. Berarti kula niku lek membahagiakan bojoku, los. Wah, iya. Loh, bojomu lho. Saestu lho, Pak. Tenan no. Pak Eko, anu Pak Sayo. Eko Kuntadi. Ayo. Pak Sayo. Aku yang arek itu. Saiki nek nyambut gawe kok aja dadi tugubrok no nyambut to. Ngeten lho Pak Sayo. Nah, Ayo. iki nek asli kowe iki lambe iki nek sadurunge ngomong. Setawi marai Kowe kuwi. pikirane ditata sik. Kowe kenyeh nyambut jare iki. Nutur ya aku. Lho ora kok nuturi. Mas Sayo, Apa? bojo niku selalu saya bahagiakan. Nun sewu, lek trimo kelasé Pak Andri lho. Nggih. Tak delok mau garwane ya. Nggih. Emas-masan paling mek sing digawe mek 4 3. Leres. Bojo kula niku saya bahagiakan kula tukokne emas. Niki kok nggone ngriki sampai bek kok lengan, Pak. Sangka tresnamu ning bojo. Kiwa tengen bek, Pak. Ya bek wong tangane bojone iki lek endek ngene to. Rumah kamu mentok kowe. Kamu. Apa nek bojoku tangane ndek ngene rumah kamu bebek itu. Oh no. Suweng niku entek bek kuping niku entek bolongane, Pak. Masyaallah. Masa. Loh, saestu, Mas. Loh, karena saya punya moto bahwasanya saya bahagiakan istri saya. Iya. Kalung. Loh, kalung niku kula niku lho. Bojo kula kalung niku kula tukokne sing 3 kilo, Pak. Ku yo emas kuwi. Loh, emas lho, Pak. Masyaallah. Lho nyambut gawe kula nggo bojo kula lho, Pak Cahyo. Binggel. Binggel ngetek bek ngetek kolakang, Pak. Melaku sampai ngeten bojo kula niku. Saking beke emas niku. Piye? Loh, kok piye napa to? Yo bek ngetek kok iki. Kuwi ora umum kaya ngono kuwi. Loh, saking tresno kula, ali-ali ngantek kentekan driji, Pak. Sikil niku 10 ya bek, tangan 10 ya bek. ali-ali tok. Ali-ali tok. Kowe ora ngerti to? Napa? Nuwun sewu. Sing jenenge tresnani bojo wedok ki oleh. Kuwi apik. Lho lah nggih. Kuwi mulia. Mulia, Pak. Ning carane sampean kleru. Lah napa kok kleru? Nuwun sewu, jamane saiki wis beda. Pripun? Zaman saiki iki akeh kejahatan. Sampean mameri wujude gelang, ali-ali, gondel, kalung Nggih. nganti 3 kilo. Mongko bojo sampean tinggal tanggapan rene. Lek ngomah engko nganti kebobol maling, rampok, jambret, njur piye lelakone bojo? Akhire kula dol kabeh niku. Akhire niku gelang kula dol, binggel kula dol, suweng kula dol, Pak Lah, Cahyo. terus nek pengen Mergo kula eling dawuh jenengan, kejahatan itu terjadi bukan karena niatnya, tapi karena penyebabnya. Dan kesempatannya. Kesempatannya. Akhire gelang kula cepot kula dol, suweng kula dol, ben ora dijambret. Akhire kula tukokne mas-masan, mboten dekek kula kuping, kalung utawa teng gelang teng sikil, Pak. Antam. Mboten. Lah apa? Kula tukokne untu Mas. Yo ora Loh, lumrah. lumrah no. Mergo kejahatan itu terjadi. Jangan tahu tuman tenggene berita kriminal, enten rampok ngowok-ngowok cangkem kan aman ra. Ora enek. Ora enek, Pak. Aman. Dadi Lho bojomu berarti ya sumeh no. Loh, sumeh no Mas Ayo. Sik to. Nek ning tangan gelang pamer pena, kalung klambenan dasaran ketok, suweng mloho. Lah nek untu terus mbok citak dadi emas ki piye? Pamer yo. Nggih. Dadi anggere tanggo kula liwat ngono tekok mesti. Arep nang ndi yu? Ngene. Meringis terus bojoku. Pamer nek untune Mas ngantek untune sing ngriki kula kan nyepot kon kula merotol kabeh tak ganti Mas, Pak. Nganti kaya ngono kuwi. Saestu. Tresno kula kalih bojo kula, Pak. Tresnomu berlebihan. Loh. Tresno ki kaya Mas Cahyo Alah. karo garwane Mbak Kesi. Alah. Seia sekata senasib serumpun sepenanggungan. Dalang kondang laris ngantek bojone ra gawe kalung lak ngisi-ngisine iki. Iki berarti kurang cinta jenengan, Pak. Ki cara dadi lho, ki cara dadi bojoku ya, Mas. Karena prinsipnya ki sak madya. Alah, iki ora sak madya, mergo sentek dienggo munggah haji dek iki. Lah wong ki duwe turah kok, Mas. Alah, turah lak budale, tapi lak sangune lak ya ora enek. Ya apa ora? Ra. Lho, ki lek terus lho. Delokan, lho. Kalung kabeh lho. Apa tatu mon? Bojone dalang ora gawe kalung lho. Ki disoting. Seko, sampean ora ngerti. Lho, iki lho, Sing jenenge wong wadon keindahannya bukan terletak Karena pada mas- busana, pada mas-masan, Nah. namun di dalam hati yang mulia. Kuwi omongane wong lanang. Ning keindahane wong wedok lek jarene wong wedok ki mas-masan Mas Cahyo. Ayo. Lah gini kowe dijaluki Mas kok meneng ae. Lho ya menang loh, karena ada pepatah diam adalah emas. Loh. Bojoku yang ndelok aku, Mas tukokno emas. Aku mesti
Oh, dia adalah Dia adalah emas. Lho ki non sewu lho. Iya. Iki cara mbiyen dadi bojoku, tak tukokne mas-masan, Mas. Loh, kok sik to? Bu Kesi iki nadyan orang ngagem mas-masan ning rasane ikhlas lahir batin kebak rasa syukur. Ya ngono to Bu Kesi. Cocok. Mas Turo. Jajal. Nyinggi Nah. seksi. Loh. Sampeyan lek ora gelo to ora nganggo mas-masan ra tak paringi wujude sandangan. Jajal sampean jawab, jujur. Ngantek ra jujur, Ikhlas, kenal. toh? Jujur, nggih ikhlas kula. Enggak lah kepepet. Rungokno kupingmu. Kepepet. Kok kepepet piye to? Lah kok pentelingi yo. Kowe ora ngerti tujuane sik rungokke dhisik. Wis to. Kudu nek mas-masan. Pripun, Mas? Wong wedok ki saiki mas-masan skincare ki penting Mas Cahyo. Lho Iya, iya no. paling tidak pangapunten Mas. Pripun? Kaya dalu niki Pak Andri sama garwanya. Ini membangun sebuah pernikahan itu apa? Mengingat bahwa jejak rekosane rumiyin. Nggih. Mula wong ki nek timba mulya ya kudu eling rekosane. Mula Mbak Kesi sama Mas Cahyo itu karena dulu soro bareng, urip bareng, penak ya bareng. Justru mbiyen soro saiki penak kudu dipenakne Mas. Loh, Rumah tangga yang tentrem, kuwi bukan karena rumah tangga yang tidak ada masalah. terus Tapi rumah tangga sing tentrem itu rumah tangga sing dua-duanya selalu ada masalah, selalu mempertimbangkan musyawarah untuk menyelesaikan masalah. loh. Lah kene bojomu bendina Loh. nuntut kowe terus. Bojoku selalu tak beri surprise. Loh. Kejutan, Pak. Loh, Pamane piye? ndek iki tak kejutan mah mlebu rumah sakit. Lah masalahe apa? Pas turu to, roke tak leboni mercon kaget, lah kok mlebu rumah sakit iki. Wah yo ngapur ya kebledosan nak kemritik to kuwi. Digundulmu ya. Mangsane iki lho. Dadi tembunge syukur, Mas. Nggih, leres. Ngerti syukur mboten sampean? Syukur ki barbershop. Lho. Kok barbershop pripun to? Syukur. Kayak cukur. Wah, kupenge amandel kok bocah iki. Syukur iki lek gatel kae lho. Ukur. Ukur. Bar munggah haji malah kopol nek susu iki. Kowe ra sembrono lho. Iki kepiye-kepiye saiki titelnya wis beda lho. Apa? Haji Ki Cahyo Kuntadi, Bu Hajah Sukesi. Apa lek haji ki wis bangga kowe. Loh. Lah tapi kan karo mayape. Ki ngomong lho, urung mesti lek haji ki bangga aja mesti. Lah kepiye kuwi? Piro pati ra? Nyapa? Haji ke Hmm. nyatane yo entek piro santrine. Ora kuwi Terus paling ora iki ada kebanggaan, ada Nah. rasa syukur, jangkepi rukun Islam kabeh wis ditindakake bar iki kali golek sangu. Lah, Nah, kuwi lho. ngono kuwi. Lah. Oh, berarti kali Berarti bengi iki golek sangu sampean. Loh, sangu tegese slamet donya nganti akhir ngono lho. Berarti karek golek sangu berarti bengi niki tanggapan golek sangu. Lho, awake dhewe aja munafik. Nganti aku nuwun sewu sawengi lungguh neng kene iki lak ya nyandi parane golek sangu nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kuwi lho. Jenengan dhewe iki munggah haji. Haji, Pun tutuk, tutuk, pun nemu katentreman, sampun. nyedekne marang Gusti Allah. Heeh. Saniki kula teko. Pripun? Gusti Allah niku manggone teng pundi? Kowe kok ententane njur mojoke rono to, Mas? Ora Aku ora. urung tau ngaji bab kuwi aku. Nah. Mas. Saniki kula teko. Jenengan tresno karo Mbak Kesi mergo napa? Napa? Ya, ayu rupane ayu. Tresno omah mergo napa? Mergo endah, gedhong magrong-magrong. Tresno mobil mergo napa? Mewah, penak ditumpaki. Berarti menggaris bawahi bojo mergo ayu, omah mergo megah, mobil mergo apik. Saya bisa menggaris bawahi kabeh iki mergo wujud. Yen sampean ning donya tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud sampean? Piye tik ngono lek Ora tresnani Gusti Allah piye? Piye sampe teko aku? Ah, Tidak ada bantuan. rapine. Golek slamet dhewe-dhewe ya, Mas. Awake dhewe kompak wong loro ki dijiro. Ora, aku sing diutang iki kok jiro piye. Aku sing diutang kok, Mas. Ora wani tak aku jiro. Wong dek iki bayaran minta sik tak gowo. Bangsa. Lah ki to. Bener, bener Lho, sampean. nggih Mas. Sing bener tresno Sik ki. sik tegasno sik iki. Bahasamu tegasno. Lho iya. Ya. Ning donya ki aja tresno mergo wujud. Bener. Yen kowe kabeh tresnani ning donya ki mergo wujud, Iya, iya. piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe tresnani samubarang ki mergo wujud? Sik saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese Lek lak teko sing angel pisan, iman-iman utek kulek mikir, Mas. Oke, iya siap. Dur adu kecerdasan Oke. aku wani. Sampean lak tetep bektin marang Gusti Allah. Lho, nggih, lho. Nah,
Sampeyan karo bojo tresno mboten? Tresno. Lek diceluk bojomu moro. Budal, moro. Budal. Karo anakmu tresno apa? Tresno, Mas. Yen diceluk Budal moro. karo wong tuamu tresno? Tresno banget. Yen diceluk Budal moro. karo Gusti Allah tresno? Tresno, Mas. Yen diceluk Asosiat to, Mas. Kok kene ya iki Mas ayo Iki lho aku seneng. Aku nek wis kegowo kene enteng. Ya ampun. Awal Mas ayo aja ngisik lho. Loh, itu bahasa. Lalu gundulmu kuwi. Sampean wo tangklet mriki to. Lah iya. Lah kan wis dijawab secara otentik. Lah iya wis bener. Lah saiki ditakoni Mas Cahyo kok bingung. Anu, engko lek aku budal sik, kowe karo sapa? Wis ya kowe. Sik tak logika aja ngalih. Kluthuk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyawut Mas ayo nyawut. Aku wis kalah. Las, botos dasmu lho malah. Aku wis kalah sak set ta mau. Lagi. Mergo aku ora ngerti dununge pangeran. Sak set gitu jane iki dalang apa badminton sama iki. Paribasane ngono. Iki. Aku kalah siji. Siji. Aku ganti takon. Nggih, Mas, nggih, Mas. Jenengan bekti kali Gusti Allah. Bekti, Mas. Heeh. Nggih. Karo bojo tresno. Tresno, Mas. Lek diceluk bojo. Moro Mas budal. Nah, karo mara tuwa Tresno, Mas. yen diceluk Ora budal moro aku mati kabeh sana, Mas. kepruk karo wong tuamu. Lah lek tak wis. Si urip to? Si urip. Urip. Lek diceluk Moro. mara karo anakmu tresno. Tresno. Nah, lek diceluk Moro, Mas. Budal. para tuwa, wong tuwa, anak, bojo kuwi kok tresnane. Tresnane. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning pangeran? Pangeran Mas Gusti. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk pangeran kira-kira piye? Sik Mas Asus sik Mas Mano. Aku juli sik akeh Mas akeh. Bisa akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku Lho tegese kowe ora tresno karo pangeran. Mas ayo Tresno. Ora bekti karo Tresno. Malah ngeden iki. Aku dulu dadi tanggane adikmu Mas Sumpah Masmu dadi Kowe iki mulut to. Wong kuwi mulutmu harimaumu. Iya kenyeh. Jangan sampai kamu berbahasa dengan bicara yang gak jelas. Aku dipae pinter tenan mulai saka. Lah kene kudune ngono kuwi didelok. Piye to intisari dengan bahasa itu? Iya. Nek kowe wis diceluk karo sing gawe urip bener ngendikane Mas Cahyo. Emang kita ya. Siapno nggon pikiranmu, siapno nggon atimu, siapno nggon ragamu. Kita sing siap pun niki Mas, sing siap niki kita. Nun sewu, aku ora mbelani klitik ki ora. Duk. Ora kok mbelani adikmu ora. Aku lek nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati Iya, kapan ora ngerti. Iya, Ning Mas. paling ora mempersiapkan Iya, yen wis, dipiji sewanci-wanci. Iya. Awake dhewe wis siaga Wis, lahir iya. batine. Kuwi rapot. Kuwi rahasia ilahi. Nggih. Mbah sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sik to, kok aku dhisik to Mas ayo. Saman karo aku ki no ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Nun pangapunten. Piye? Nek ngomongke babakan nafas, niku teng kene dalil lak wonten. Wah iki. Kulo nafsi dail qatul maut, sing kedunungan napas kuwi bakal kajemput maut. Leres. Arep awake dhewe maju ngarep, mundur mburi, noleo ngiwa, ngoleo nengen. Nek wis kuwi ginaris, wong ora ngerti, Mas. Mula apike menungso kuwi wajibe mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nah. Wong kuwi aja rumangsa bener yen duwe salah. Ning kowe rumangsa bener yen kowe ora salah. Dadi wong kudu duwe tatanan ngono kuwi. Mula kowe diwenehi mripat ora kok putih tok, ana irenge. Iki karena kelebihane sing gawe urip. Nggih. Jajal nek matamu putih kabeh. Poso nyawang. Wis nyanggih mboten? Nggih. Anugerah. Nggo contoh mbok matamu dhewe. Lho mataku nyapa mataku ora melu-melu lho. Ini adalah anugerah. Yo tapi kata-kata matamu yo. Liane mata. Kuping umpamane. Umpama kowe iki bersyukur kuping ya diwenehi kiwa tengen. Jajal nek mlumpuk ning dhuwur ndas. Lha kok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kowe ya bersyukur. Apa? Iki dekek ning isor. Jajal iki dekek ning Bandung. Wah lucu kowe. Elek ta iki. Priya sing mbok katoki ndasmu. Mula yen babakan syukur kuwi nyuntuh karo Pak Yudi Nah kuwi. niki Entuk nikmat saka pangeran, anugerah saka Gusti, ora dinikmati secara pribadi ning dilembarke marang warga masyarakat Pak, nggih. disenengake. Kamisrana ya kuwi dana rasa panglipur budaya kang indah. Mulane asmane Pak Andri
bengi iki iso diarani syukuran entuk rejeki. Mula didongake kabeh slamet adoh bilahi. Insyaallah Gusti tansah maringi rejeki barokah, insyaallah turah iso munggah kaji. Amin. Nimbali Mas Cahya Kuntadi sing lagi wae kundur saka tanah suci saiki titele Bapak Haji. Lho, garwane Bu Hajah Sukesi. Yo iki Mantune Mbah Wagimi. Ha. Bapak Giman. Wah, kok wagimi gitu. Sampeyan salahne lho, Mas. Isih dijangkepi Niken Salindri. Bocahe ya saiki wis saya gedhi, saya cantik sekali. Kene sing pojok kok ora mbok singgol, kok lak lara ati. Mergo iki mbiyen tau tak pacari. Menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar Mboten sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Sebabe napa kok kula diparingi toya? Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Donya iki bukan tempat tinggal, namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dudahi Rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinterman sampeyan. Dadi kabeh kuwi karek lumakune menungso dhewe-dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Nek kowe ora pengin dijiwit aja sok liyane. Kuwi nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir ngombe. Nah, ngono. Nah, lho nggih to Mas. Nggih leres. Dijumbuhke. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling-eling. Nek dijiwit krasa lara aja jiwit liyane. Mergo awake dhewe kuwi tumumpang ana ing Ibu Pertiwi kudu ngati-ngati. Ya nggih. Sing diarani menungso. Menus-menus akeh dosa. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafat. Betul Mas saya betul. Wong kuwi tutwuri. Handayani. Jirbasuki. Mau biyo. Cek ketitik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir Ngombe. Nah, lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Aja jejeg-jejegan. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Mergo nek kowe lara, aku lara. Mergo awake dhewe paribasan mung mampir Lempoken. iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, Lautan penyegar cap bajul menika. badak iki lho. Badak iki lelek kowe kan koyo bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Ngono iki lho. Nggih. Men saya genep, saya jangkep. Nah, jenengan tak setelke karo Niken Salindri. Lho, nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten nggih. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo piyai semene mbane. Lah, bocah niki diaturi niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rumayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi gitu lho. Kudune susu itu menunjang. Mantan tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh, Jadi begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon cedhot dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya pas entek. Tukang sapi lanang kok, Pak. Malah diselentak lek kuwi. Mungkin itu. Sing gak piye malah Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Neling.
gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mulon jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya, Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Ke kanan. tangan ke kiri. Mata Ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki ken sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Siburi. Cara Bali mau. Nyapa to kok. Lihat aku. Ya tak delok gedhi sak ngono delok. Ya, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah. Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk. Ayo. Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Aduh Yan. Ayo, iki. Aduh, Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Lah iki kaya PT Ayanen lha iki. Yan, Diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudu dari iki. Bali. Wiraga, Wirama, Wirasa. Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, Dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman sniken, niken. i gede manuke. Oh, Kira tak geceke. wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, Wirasa, Wirama. Ya, dadah. Sik. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi ngeweke niken Terima kasih. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Duh. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo, duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani Nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluduk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, Wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali ki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel Tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, Tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Ada diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No.
mau di luar kok suwi men aku. Lho iki karena apik geramu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono nduk. Oke. Piye joget Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sudah mulai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa? Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualik no. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Benar to? Tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Main celana ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet lho. Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nih kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho iku. Angel kok sama lu gue diwarai hapus. lho. Jajan Ya kan? tembang Ya kan? apa nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Iya no, iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti baru Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana Gimana? sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Nah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Oh, lale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarne. Alah sakarmu kan aku. Ini tak telane. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah oh ki jadi ngono kowe jelas. kupingmu bosok aja dah. Kok kene ngomong yo ngono kuwi lho. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Winnie. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh Iki semene ora penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Pak. ganti. Om kritik Ah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih. Ah, Nduk, ah. makasih. Ya, Mas Luduk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang.
Anu ya, aku wis tak ndonga dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak Yo doain? pengen ditongake bocah. Bocah keterima kok. ayo. Jajal dongan. Ya muka-muka buat Om Kulutup Ya. sehat selalu, Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kok ndek musik iki. ora anak musike Om. Iki. Oh tak kepro, rene wong gatekne kowe malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun ning putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun teng kene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangkong, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adiki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan. Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya. Ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia kan Cangkem bal tanget diobo-obo iki Pak. enggak. Iki lo ngopo-ngopo ingin. Ya. Mampu. Mambu gundalmu kita ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Lu apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki Oh, bersesasi lo. ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wis ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku iki. Kowe iki Lah kok yang guyu. Ini kok Aku piye? akapela. Oh iya Ya, Ini Mbok lho. lho. Iya Ayo dong, ngomong. kan kudu nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar. Ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis tok. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cik lho. Sik. Beh, Ora Sing kok nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cik-cik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah yo to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecruk iki kuwi. Ono ah. Suwi ne ramu. Ayo jajal dok, beleno dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe. Karo campur sari mayangkara apik iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku ya, Dadi- iki lagune. Duduk gambang adoh Iram. Hah, ngene wis. Ngene wek nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng tapi matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajal iki. Nggih alat kuwi. Ya iki Kang. Mbok tahu saya. Jajal iki. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu.
Oh, alah. Ayo Cecili. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Condrowo silang citrane mendung petang limputi sayane ngenteni kapanku amung kamas teput janani Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini Kayak cepet-cepet lambiku ndower. Ini suaranya api loh, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Koma cangkemku sing iso iki dledek oh janggut. Coba kamu lagi sini Kamu itu ayam geledek Nggih, yo Cecili. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang Condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Susah lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Susah. Oh, lho. Loh ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. jalanan ing tresna mawon nggih Pak Iya. ya Gawe enggak Ayo, jalaran ning Trisno. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tung, tak ndo. Tarik iki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan, Pak? Aku iso muni. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Ampun kowe. Yo, diaturake jalaran ning Trisno. Niken Salendri. Yuk, dadas. Niken Salendri. Sunar bulan maya dalu kalahin dayan kalawan esemu sulas lagemu kang lugu amimbu ika banget sroning kalbuku bunga tantumu aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaraning tresnaku pos beta kang manis ayu paras mutya lintang luku emong sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satu marang doh wong ayu nyoto tresnaku tulus aku sliramu Selamat sukses. Madang Karang Beringin tuh. sunar bulan maya dalu kalahin dayan kalawan esemu sulas agamu kang lugu amimbu ika banget sroning kalbuku tulatanku omonganku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaraning tresnaku pos pita kang manis ayu paras
Lah, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih, nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Waton sing nabuh kreatif ya jalan. Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Oh, kula ki lagumu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning kaya mungkin ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Ah, menika iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae Oh. lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye? Dadi kowe iki ora ngerti. Ya lho, Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu nggih. digoleki. Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sopo? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Mungkin no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora nek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang milih Wis dhewe. aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, blanjan niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih, Pareng nggih. nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Mau iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jele. Iya, coba kayak Bos, apa. ayo. Dang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Supran Suwanda lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. suwo sila bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipuan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun Kak. Angkling Darmo Sayembara. Oh Wah, iya. karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune itu anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Bekasi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye?
santake. Beluh, Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk, ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Ngapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa? Aja mlocokne to. Mbok suara Soal tenggorokan. Ayo. Tampangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Ah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ya. Lek Setya Purwadi lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan ki ora gelem karo Angkring Darma. Kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora gelem kayak terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Terus, ketoprak modern eh, iki eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean ki dijarang Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho, paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki ya jawabanmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya oke. Siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah, nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piyeng Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, jelas kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyeng. Ya Allah ganteng Kok sik? ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tengok-tengok dedolanan ana ing tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyeng? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja betul-betul banget. Ketoprak apa? Ini Nah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Wah, gak aku Piyeng. Mau ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Derek. Maksudnya to?
Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa aku tak ke wae? Bali. Apa aku wae? Aduh. Ayo, tak tak kali. pergi, Pak. Mah, aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor rono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan badhe madun gundul. Ngosek-ngosek to sampe Tak uber ayu rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Satyawati. Aja ayo Satyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Krupuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak umpul-upulan koyo ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Lho, Salah, Mas, opo maine mek loro tok. Nah, sama-sama. Ayo wis kene. belum. Satyawati. Aja layu kowe. Satyawati. Hei, Satyawati. Mah, Hei, Satyawati. aja kan. Oke, aja kan, aja kan. Oke. Sek. Kono sek. Datu. Ketoprak iki. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembuke Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumahmu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Iki pernahe apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Hei, Satyawati. Aja layu kowe. Satyawati. Jebul kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakang, Satyawati, aku tulung ono. Iya meneng ae. yo kene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya masih. Kakange. Masih. Sopo jeneng? Aku sapa? Sopo jeneng? Batik Madrid. Beluh batik madrib. Iki adikku Setiawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setiawati. Yei. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setiawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, dari pateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Mikir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim
Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, wes, ejan, os, yes. Apike. Ejan, mas. Os, ini, os, Kakang badhe madrim mawi panjenengan mboten ngalah badhe kula sirnake wonten ing papan iki ya badhe madrim. Peluh. Kakang badhe madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Peluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Yes. Yes. Mas. Beluh ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangkih. Yes. Beluh ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Mas, celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang badhe madrim. Lho, ganti kawujudan uget-uget. Lho. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Lho. Uget-uget ndi? Iki mbuk. Wejan. Oh, kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Lho, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun lek becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh kali wungu. Wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Loh, balik rene nek. Heeh, niken terus Winong karo Birgita. Wis kene nduk. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Ya kene nduk. Aku dulu ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita. Oh. Aku maksud. Ngono ya. Lang. Wes, Bang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin ya rabbal alamin. Kumpat lepet boten liwat sedaya ndom slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih. Mila saking menika genduk niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacutne gelaring sanggit.